Dian suara kok kaya kiye. Mangkane ngger sinden Yogya rata-rata kaya kiye suarane, umum kaya kiye. Lah ngger nang kene ya ora umum ki sinden kaya kiye. Nggih wonten ya. Bojone jenengan niku sarane ya apik. Oh iya, lali. Nyong urung masa bojone dhewe rasa dialem. Iya ya nyong lali urung ngalem bojoku ki ya Mbak. Mbak Ayu, ki bojoku ki sing alus ki ora mung suarane tok. Napa? Ning pipine ya alus. Nggih niku mergane jenengan openi. Nggih Beda karo Kusnul, kae Kusnul kan najan umure luwih enom ning pipine cemang-cemong. Nek bojoku ya pipine alus sebab sing minggu sepisan lunga karo nyong nang DRW. Napa DRW niku napa? RDW. RDW ku merek sound system. DRW ya, screen share. Oh. Ten skincare, pemutihan. Ten klinik kecantikan. Kecantikane ngaku tau melu diapusi bojoku. Lah napa? Karepe aku rak nyong jamin mandan kaya Cina Mbak Ayu. Tak melu screen share kowe mak jajal. Ben putih ngono. Terus aku mlebu to digarap 2 jam setengah ora rampung-rampung. Sik garap lanang apa wedok? Ya wedon. Petugas. Bojone ya oleh. Oh bojoku nang sandinge ya oleh. Terus nyong Bali. Terus kowe Bali nyong Bali, terus nyong ilo. Jene ra iku nyong ora putih malah abang karo ireng iki ya. Ya ora putih wong bola Bali. Prosese kok ya. Bareng nyong cuci muka kowe Mbak Ayu nyong tak gawa mancing Bali abang ireng. Lah jenengan ki ngerti perawatan kok ya mah mancing lho. Ya karang hiburan. Jenenge perawatan niku mboten oleh kena srengenge. Oh, dadi kudune ya ning omah wae. Diimbu ning jero kamar kaya. Heeh, sarung. Oh, nyong ngerti adikku ambar berarti kiye ora tau metu saka kamar berarti kiye. Lah napa? Diimbu nang jero kamar kiye. Ora mung raine pupune sikile kuwi ya putih kabeh. Mateng ngono. Ning jangan tanya kowe mbar sesuk nek dibojo kowe jajal. Piye jajal? Ngasai gerabah, ngasai katel. Bali kembali sing mulai ireng denteng kowe. Lah niki wis genah wong lanang urung ta ambar ki? Urung. Urung. Iki arep dadi manten taun ngarep. Taun pira? Taun pira le dadi? Nek ora ngalangane Gusti Allah 2100 ki. Ya wis muda. Lah kok suwe. 2 tahun meneh, wis tahun meneh ya Mbak, tahun meneh. Ya, iki manut nyong yuk. Kita kandhane ora ngandel. Piye? Kowe gandeng tahun iki pedhot. Ora percaya putus tenan kowe. Karo sapa wong? Malah jenengan pujek-pujeke pedhot ki. Lho nyong ngerti wetone adikku, kowe tak omong bar kowe aja pacaran karo wong ngalor ngetan tahun iki ana wong seneng kowe. Omahe ngendi? Omahe Kecamatan Bener. Jenenge sapa? Jenenge Mbah Kandar. Umure 82. Lha gemarku piye? Banget. Nyong ngomong karo adikku kowe aja, ki goda mbar ki goda. Temenan yuk. Agak 3 sasi geger putus. Mbah Kandar. Mulane saiki ATM-e mampet ora tau disawer. Ya, modar kowe mbares. Golek iki sing tuwa sugih apa sing enom sugih to? Nek kowe iki sing seneng Mbah Kandar, nek ambare iki ora. Oh, ngono. Kono ngoyak-oyak bae. Nyong ya ngomong kapan lah jeng lamar Mbah, mangke sing mangsuli kula nyong kamase kula. Mbah Kandar. Ora sida. Saiki malah dendam karo Ambar iki. Bareng Ambar disenengi wong Gombong terus dheweke panas. Wong Gombong saiki ya putus asa jengkel. Ora tau nonton nyong. Sapa wong Gombong? Seneng Ambar disangi Mbah Kandar. Jenenge sapa? Jenenge Mas Bima. Dia ya nonton. Wong wis ora tau nonton jengkel ya. Hah? Ono. Aduh, maaf. Kapok. Iya. Wis nek iki nesu tenan nek iki. Boten. Guyon iki mung guyon. Sing seneng meh Mbah Kandar nek Bima mboten Bima. Ya. Ming Mbah Kandar sing seneng. Iya. Ngono sewu. Wong ora ketok irunge jebul ning Burigong wong. Sekang ngendi sekang Gombong ya rawuh mrene iki. Matur nuwun. Ya lanjut. Berarti sindene jenengan ki enten penggemare dhewe-dhewe nggih. Penggemar dadi komunitas penggemar sinden. Oh.
KPS Komunitas KPS. Penggemar Sinden. Nggih. Sunarpo. Heeh, nek Mas Bima ki ya penggemar Yambar. Heeh, nek Terus Mbak Iin, Mbah Mbak Iin. Kandar, nek Mbak Iin kowe Pak Guru Solikin. Nek Mbak Warti ki sinden sepuh ya ana penggemare. Sinten? Pak Wartijo. Insinyur Wartijo saka Kutha Winangun ki penggemare. Nek Bu Nanda saya Nah nek Buna ndake Pak Haji Redi ki saka Purwaja biyane kene ki. Wong nang kene ki Mbak Redi ki saka Balidono. Ya. Nek Budalang. Ki Sunarpo. Ora ding. Mbak Gemuceng ta, Bu? Kok mendel mawon lho. Oh alah, kowe ora ngerti yuk nek kae bojoku anggere nyong kowe kecelakaan malah seneng. Kanggo nang Wonosobo nyong krem sikile semaput ya to ditulungiin karo Amba karo Mbak Nanda, bojoku malah ming slonjor meneng wae lho. Ora nulungi ya ora, melas ya ora. Sing nulungi malah Mbak Nanda karo Iin. Makruk, ah bolehku terus nyong digotong-gotong. Sebate sikile krem. Nek sikil kram ki terus sing dipijeti apane? Ngisor mudel. Ya sikile mosok apane? Oh, sikile. Mosok dimemeng ngisor mudel. Lah sing gotong wong wedok-wedok ki tak kira ya le mijeti beda. Yo. Nenono. Ngandel temenan nang warga laras, penampilannya apik, suarane ya apik. Sinoba sino karta mre rata-rata pakar dening ilmu kang tumrap ning tanah Jawa. Agama Agama gemeng aji jan mangler iki cocok. Lagune apa, Nduk?